Yang terpendam menurut maksudnya. Iku apa jenenge? Bakat yang terpendam dicurahke ning mriki monggo nyanyi lagune Capek Gunung napa Ande-ande Lumut monggo nggih. Heeh. Spesial pernyataan Mbak Ayuku tersayang sing paling cantik dhewe sak omah. Pacobane urip matur suwun monggo. Yuk. Embuh yu urip kok ngene terus nek dilakoni sing sabar. Penting awake waras. Wedhus-wedhus ana pakane rak wis. Spesial yang punya Duda Awu tercinta. Selamat malam, selamat berbahagia selalu. Sugeng Pinara. Semoga bisa terhibur selalu di malam hari ini.
Ibu. Terima kasih. Ya, terima kasih buat Wida Vanessa lagu tunggu permintaan Mbak Yu kula.